kula niku ditektir duwe dhuwit nate umroh. Iku cara kula dhuwit raja. Paling banter haji 30 juta. Haji plus paling banter 10 juta itu uang kecil. Kowe kelangan dhuwit 10 juta iku lali gampang. Tapi nak kowe ditektir samangan dadi kaum buruh, dadi tukang mbah Thailand ning ngene mall-mall kono ning ngene air rido iku uang. Golek mangan wis kang ilang. Tedire kerjane inane ra karuan mbah Thailand dadi tukang bersih-bersih cleaning sir. Umpama padha-padha ketemu pengiran. Kowe rido jeng duwe 10 juta ilang. Rido Gusti wong kula panjenengan demi jenengan tak haji. Gampang tapi nak misale sing tukang cleaning sir tak kok kowe rido sak urip-uripku tak gawe melarat. Mangan omahe kok bersih cleaning. Iku sekali dijawab kula rido Gusti niku kersane itu. Iku mlebune swarga rusak. Kuwi dhisik timbang para wong haji bahkan timbang para wali.